Waman utawi sapane wong jada kang iku loman yoman ala ibadillahi taala ing atase kaulane Allah taala bihadas sari ing dalam ikilah ulan Ramadan. Jada moko loman sapa Allah taala alihi ing atase man bila to iklawan paring Allah taala. Wong kok loman ning gone ulan Ramadan. Gusti Allah pun juga akan loman karo awake dhewe. Ngono lho ning gone ulan Ramadan. Jadi ngene jenenge sifat loman iku ora kudu entere nek wong loman iku posisi anak ya tetep loman. Nek wong medhit ya nek posisi anak ya tetep medhit kan ngono. Jadi loman iku trae wis karakter. Sifate menungso iku dewi-dewi kan. Tapi iso dilatih sebenarnya. Iso dilatih. Asal awake dhewe iso ngalahno